Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajmain amma ba'du. Engkang kula hormati para alim, para ulama, sepuh-sepuh wonten ing Brian, engkang boten saged kula sebataken setunggal boko setunggal, Bapak kepala desa, perangkat dusun, sedaya engkang rawuh, kanca-kanca saking Taman Sari apa Campur Sari napa Mas? Brekele. Wah, terkenal nek Brekele. Sokibul kajian jenipun Pak Slamet niku nggih Mas. Slamet sapa kuwi Mas? Nggih. Mas Slamet Mulyanto nggih. Kalih Bu Wartini sedaya ingkang rawuh. Alhamdulillah mugi-mugi tindak rawuh panjenengan wonten dalipun pas selamat niki dipun catet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Bapak Ibu kang kula hormati, Rasul matur baiti jannati omahku surgaku. Jane Kanjeng Nabi niku badhe matur ngeten Pak. Rumah tangga niku surga kecil, akhirat niku surga besar. Jadi wong sangar urip ning alam donya kok rumah tanggane ruwet niku akhirate nggih ruwet Pak. Ad-dunya mazru'atul akhirat. Dunia itu cemen akhirat. Surga dan akhirat niku iso didelok ten surga ten donya ya anak bojo ngono kuwi. Dadi apa ning donya ki jenengan karo apa niku karo bojo kok ruwet, ning akhirat niku nggih ruwet Pak. Iki pidhatoku ki durungokke apa rata iki kok. Lah ya aku ki lepidhato ki tenanan lho iki. Kula niki anu Mas mboten ngerti nek lepidhato terpring ngerti kula nggih drajitan mboten mawon. Saya gak bawa sopir wong kecapean Pak. Tadi sehari itu Semarang di balai kota, habis itu ten Jombor, terus niku wau ten Sragen. Ten Tanon Pengkol. Wangsul maghrib wah cedhak sesuk adoh kowe bali awe tak nyopir dhewe jebul mriki luwih adoh Pak. Nek adoh niku amarga tanjakan tekan mriku sing awal niku malah ketekan bensin dadi yo mlaku kiyaine. Nggih mboten napa-napa pancen ikhlas mboten nggih Pak nggih. Lho tenan Pak wong anak niku lah. Anakmu kok celelek dikandani angel ngene. Mesti patang perkara iso dadekke alat nggo deteksi. Deteksi ki apa yo? Keduren Mas yo. Jadi ke anak kok angel, celelek, dikandane kok berengkele, berkele. Papat second siji, sing dimaem mesti haram. Sing nomor loro wong tuane ra tau tangi bengi ndongake, sing nomor telu ra ditekpe ngaji, sing nomor papat biyen anake nalika dadi anak wani karo wong tuwa. Jadi dibales, Pak. Piye-piye? Oh, jenengan kroso. Ya nek kroso ya wis ora apa-apa. Kowe malah diseneni kancamu. Kroso kok diseneni ya gen. Dadi nek arep ngandani anak, dicek sik papat. Kira-kira sing dipakake halal apa haram? Loro, kira-kira awakmu wis tau bengi ndongak anakmu apa durung? Sing nomor telu anakmu wis mbok didik ilmu agama apa durung? Sing nomor papat, biyen jenengan gek dadi anak wani wong tua apa ora? Ngono. Dadi nek arep ngandani anak iki gampang ora usah diulang. Sangger wis kei barang sing halal, terus jenengan bengi ndongake, terus dititipke agama, terus jenengan bekti karo wong tua ndongake wis mati selamat ya anak. Ini Pak nggih. Lho anak iki tuh mulane wong biyen iki kacang ora ninggal. Lah iya, karpet diguling-guling biasanya anaknya nyopet bapaknya eling kok maling apa aja kan ngerti ukurannya
Pak jenengane jebul lurah mriki niki, Pak. Wau WA kalih kula-kula nyopir dhewe, Pak, ndang tekan mriki. Ning ya ana sinyale mriki ya, Pak. Kula ngasih nggo HP loro. IM3 Mentari simpati karo Excel. Jadi sing di sing ketok, sing metu Mentari. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jadi lurah kene iki jan seneng tenan, Pak. Iki isih ana desa dhuwur kono, Pak. Pun boten enten nggih. Nggih, alhamdulillah niku. Mula anak niku dadi barometer mula Kanjeng Nabi matur wala duka warduka. Wala duka khotimuka. Wala duka sahibuka an aduka. Sing nomor siji wala duka warduka. Anak ki bunga-bunga kehidupan. Jadi pemenjenengan ki urip, omahmu apik, mobilmu apik, ning anakmu kok ora apik, kuwi padha karo ora ana kembange, Pak. Oh nggih. Disiarke langsung Merapi FM, nggih. Disiarke kowe ning ora ketok raimu wong radio. Aku seneng penyanyi-penyanyine saiki kudungan ngenane kok ora. Iya. Ngenane ora lek keneke rada dhuwur ngene kae ketok saka dhuwur saiki ora saiki. Saiki ora. Aku wak weruh ya antik kempropok beli dak bojoku tak kon ngonok-ngonokke. Siji. Dadi anak niku bunga-bunga kehidupan. Dadi Pak Slamet ngeten niki, anak dirame-rameke kaya ngene, disyukuri ngene iki yo amarga kuwi kembange to, Bu. Kuwi sering matur to, Bu. Duwe bojo ning rande anak kan susah to, Bu. Susah, luwih susah meneh duwe anak ning rande bojo. Kowe wis suwe ra ketemu, piye kabarmu? Lah tekan kene. Rencana alhamdulillah ya Allah. Iya niki wis bocah sehat ora tau lara karena pikirannya tenang. Dadi niku kanca kula ke dereng di bojo Pak Lurah. Niku tenan niku kanca siji. Insyaallah panjang umur berkah. Iya wis halah-halah wis. Siji. Wala duka kok lho. Jenengan asline pundi to, Pak? Asline pundi jenengan? Lah kok dugi mriki? Oh, iya. Mriki iki kancamu ngaji apa kancamu main? Oh, kanca dolan ning dalan. Oh ya, ya wis. Aku lho ngaji karo sapa ora tau serik kok. Apa aku tahu? Aku lak karo biyen ket kowe karo mulak Gojek kowe ta ya. Aku wis suwi ora ketemu siji Mbah Sular nang ndi kae wonge kae. Hah? Ora ya. Lah iya aku wis suwi ora ketemu Mbah Sular. Terakhir niku campur sari karo Mbah Sular tak siarkan ning Aswaja TV. Jadi anu biyen sempat spiral apa viral. Oh, paham cah siji kuwi. Mula wala duka khodim ka anak itu khodim, anak itu pembantune wong tuwa. Awake dhewe iki ra nom terus ya tuwa barang. Awake dhewe iki ra sehat terus ya lara barang anak-anak. Ibu ke wala duka sahibuka an aduka. Anak iki sedadi kanca dadi mungsuh. Ning akeh-akeh anak saiki dadi mungsuhe wong. Ngene iki. Mula anu Mas Slamet rata-rata anak niku niki tak kei rumus, Pak. Nek anakmu pengen sae niku sing ranking 1, Pak. Ranking 1 tenan, mboten usah aneh-aneh tenan. Aja pisan-pisan ngandani anak. Wong tuwa kok ngandani anak. Nyuwun sewu Pak Lurah. Kira-kira dosane gedhe di Pak Lurah. Anak wani karo wong tuwa niku dosane gedhe. Ning luwih gedhe meneh anak ora iso ngandani wong tuwa. Kok walik kuwi.
anak wani karo wong tua niku dosane gede. Luwih gede an wong tua ora iso didik anak. Nek sing digunakake alat kan anak wani karo wong tua. Lah wong teliti ra anane anak wani karo wong tua kan mergo apa? Amarga wong tuane ra iso didik. Ya bahasa muke udut terus iki. Iya kowe. Udut lagi. Nyeneng kae sah kowe. Awet nom sah kowe. Wah, oh. Iya. Oh, pone sing nyanyi iki pinter banget sing tengah niki. Nggih, Mbak, nggih. Pinter golek duit. Bojone njokok duit ngendi wae ngerti kok kowe. Is a gadis. Ya Allah. Ayune kaya ngono kok ra payu mbok didirke sithik. Nah, iya ya wis engko kowe ra payu lha. Pun. Lah. Dadi siji aja ngandani anak. Sing ngandani kan wong liya, gurune ngaji, gurune sekolah. Wong tua ndelok anak, nek bapak karo simak padune ngarepe anak, akhirnya wong tua ra duwe wibawa. Nek wong tua ra duwe wibawa akhire anak ra wedi karo wong tua. Nek anak ra wedi karo wong tua, aja ngarep-arep ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab Mbak, aku pengen lagu sing seragenan kae lho. Apa jenenge tembang kangen? Gubuk asmara apa kowe kok? Sudah kowe. Wis meneng wae le kowe wis. Wis ngentekke wedang ngono wae kowe. Ayo. Panci nyuwun sewu Pak Lurah, nek daerah mriki niki nek kiai pidhato ngono ora dikek wedang ngono to, Pak. Oh, betul. Alah. Bejo kan aku bejo. Iki ling ladeni aku tenan anak Mas iki. Ayo. Ya Allah. Lah iki. Sese ya. Ya. Awas hati-hati Mas ya. Tak enteni tenan aku daerah. Panas ngene iki nek kaya kopi susu utawa susu ngene iki dan cocok tenan. Ayo Mbak. Tersuwun Mas. Pun niki mawon. Oh nggih. Mangga. Yeah.
Musik mas, kaya ndak, kaya ndak musikmu muni tenan mas, kok meng cuil-cuil kok gitu. Muni berat apa, nganu. Gajal. Oh muni, ngono ki alatnya cilik ngono ki ya bayarannya podo. Aku seneng nek nyusewa lho, campur sari asli gini ki, kula seneng lho. Kula niku seni, delok sing asli niki. Saya ini ki, coba mbak sinten ini namine, ya, ya coba yuk garingan, kau ngerti rak makna lagu ini? Blas ini kau mbak. Orak maknane lagu ini ngerti pora kau? Bukan. Ah, kau kau ngerti ini mau duit kau kok? Gih ini kau mbak. Ya coba yuk, nyon saya mau nggak tak terjemahin gak pak? Kau baru kilek ngaji, ayo. Eh, lagu kuwi. Wayah wengi udan grimis ra uwes-uwes. Heeh. Banyu kang tematis dadi saksi nggonku nangis. Yo, ayo. Kowe nek arep rezekimu apik lancar bangun tengah malam teteskan air mata seperti air yang grimis, ndonga. Kowe bengi yo tangi. Tangi pak. Ah nguyoh kowe kowe pak. Nggih. Mergo kebelet tok pak. Apa kemau? Kebelet pak. Oh kebelet. Nggih. Wis mudan ngeten iki entene mek pipis mawon yo pak. Nyenengke bocah iki nyenengke iki. Yo terus yo. Dadi nek arep urip mulya bangun sepertiga malam teteskan air mata, minta perlindungan, maksudnya ngono kuwi mas. Terus. Banyu kang tematis, dadi saksi nggonku nangis. Apa? Banyu kang tumetes, dadi saksi nggonku nangis. Lah iya, kuwi dadi saksimu. Kuwi wis kakean dosa, ora lek tobat. Iki bojone melu apa ora? Pak, kula niku mboten gadah bojo lho, Pak. Ora, aku kan nek bojone ana kan ra enak aku. Nggih. Bojone sing ngendang ya. Sing putih Mas garbane. Mboten enten, Pak. Bojomu to. Ya Allah. Iza ora apa-apa, aku nek bojone iki wani nggodho aku. Ora tau nesu wong iki kowe. Heeh. Terus, Mbak. Ya. Kerien, Pak. Iki mang bojoku. Lek panut mateni pasaran lek. Lho, por masamu kowe iki payumen ngono to? Sekedap nggih, Pak, niki geguyon sik ya, Pak. Nggih. Wong iki ya tak gawe ngaji kok. Kula niku nek campur sari apik, seneng ngeten iki kula seneng. Niku kula sangger kesampur sari eneng kuwi jaminan, terutama MC ning suarane apik niku. Lan niku. Kula seneng niku. Nek enten acara MC Mas sing ngaji kula ngatur acara hebat. Kula seneng nek ketemu bocah siji kuwi. Niki. Wah pinter niku. Wah, pinter niku. Tenan. Neng kok Neng aku ki wingi Mas. Pas neng Arab ki, delok wong kono ki ya pinter nyanyi, Pak. Tas iki cilik iki wis iso bahasa Arab kono ki. Terus, Mbak. Wah, enak lagune kok. Melih ta, Pak? Cuwe lambemu. Ya. Wong sing tak tresnani tekani ninggalake aku. Apa sing mbok tresnani iki bakal ninggalke wabib mangsik tafa inna kamu farikuhu. Sing mbok tresnani iki bakal pisah harta, tahta, wanita, Toyota, Jakarta, pisah. Ada tempat namanya Pondok Pesantren Darun Nikmat, jenenge sono layu. Tuwa ya ditinggal. Thank you.
wis pindah. Oh sing maune bekasnya sing warung-warung kae. Sakniki pindah pundi to, Mas? Pasar sapi. Pasar sapi. Nggih. Aku langganan kok. Lho. Oh, lagermone nang kene. Lah langganane teng mriki ngoten. Oh iya ya, pindah pasar sapi saya tak golekane. Boyolali itu berkembang sangat pesat. Nanti tersingkir sendiri. Nek Boyolali lho, Pak. Karena apa? Masyarakatnya budaya religi. Dadi nek ora patek payu model ngono kuwi. Saleh wis akeh HP, dadi rasa transaksi ning kono. Bon, jadi nyun sewu Pak niki Gojek niki. Sing tak tresnani niki bakal pisah. Harta kamu itu yang pakai kamu pakai saat ini sing di rumah itu kanggo warisan. Harta yang kamu makan jadi kotoran. Harta yang kamu simpan buat rebutan. Harta yang kamu pakai akan usang. Harta kamu sesungguhnya itu ya sing mbok nikmati, mbok bagi ngene iki lho Mas. Kanca-kanca pe tukang kendang. Ngene iki niatono awakmu rame sekedar nyambut gawe, mencintai seni dan budaya. Jadi kowe nutuk kendang iki dadi ganjaran. Wis nutuk kendang bayarane ora jelas, entuk sithik nggo mabuk. Wah wis. Sing ngandani cah siji iki. Ayo coba sakniki manggateke, Mbak. Terus, Mbak. Suwang jroning uripku yen ora ana sliramu. Suwung jroning atiku yen ora ana sliramu. Nek kowe ora tau dikir, ora tau maca Quran, ora tau ngaji, ora tau kumpul wong apik, berat kowe. Ngibadah ora pernah, uripe kan barokah. Salat ora dilakoni, njaluk rezeki, nyalon DPR ora ninggali, ya ora dadi. Lho ngisik ngeten Pak Lurah ana cerita. Kula ndek kanca Pak. Niku satpam. Gaweane ya mabuk, satpam keri-keri. Ning sangger eneng pengajian niku dadi tukang parkir, Pak. Ora njaluk. Mbah Yai sempat takon, "Kang, aku ngerti kowe iki preman pasar." Nggih Mbah Yai. "Kowe kok rene? Kula pengen aja ngasih ngajian sing ngrusoi. Kula parkir mboten sah bayar, kula jaga, kanca-kanca maling kula kenal kabeh. Kula kandha sapa wis sing ngrusak nggone pengajian tak gepuk." Muni ngono, Mas. Gusti Allah kaya hidayah, Mas. Umur 50 ngibadah 10 dino mati dak nene. Lho tenan. Dan niku ana ceritane, orang ini insya Allah masuk surga. Karena ana ceritane ngene, Kang, ning akhirat niku eneng bekas gento mati ning alam kubur takoni karo malaikat, "Kang, napa kowe salat wis pirang dina?" "7 dina." "Poso gek 2 dina." "Maca Quran urung iso." "Berarti amal apikmu karo amal olomu akeh amal olomu tak akoni." "Karena apa kowe?" "Nek ngono kowe mlebu neraka." "Ora iso." "Salah Gusti Allah, aku pengen ngibadah arep tekan umur 70-80, aku gak umur 10 dina nggo ngibadah dipateni. Salah Gusti Allah." "Kono takono karo Gusti Allah." "Muni ngono dek nene." Malaikate munggah. Takon karo Gusti Allah, "Gusti, napa fulan kae atak lebokke neraka?" "Lah napa?" "Lah ngibadah gak 7 dina. Le maksiat wis punjul saka 30 tahun. Poso ya gek ping pisan, sedekah arang-arang. Nah tak lebokke neraka ning mboten purun. Jarine salah ke panjenengan. Jenengan mateni umur 50, punjul 10 jane pengen urip 70-80, malah jenengan pateni. Iya malaikat, bocah kae lebokno swarga. Kae mbiyen penyanyi campur sari, lanang terus tobat. Gelem nang masjid. Mula pas nang masjid ki tak pateni. Sebab apa? Kayaknya tak tambahi umur suwene 55 royal meneh. Mula tak pateni saiki kan mlebu swarga lho. Kok lek mul ya ora iki contoh kuwi. Kowe mula aja nyono wong karo wong sing do maksiat-maksiat ngono kuwi. Aja mbok salahke. Aku tau pidato, Mas.
neng Semarang jenenge baru tik Bali tikung kono wong ya do mabuk ngono ki dilele pitulasan ngundang aku ngaji wong seneng kali kula aku nek ngaji kan nyenengke to mang ora menghakimi orang ngono aku meng ngomong ini Kang ya kowe mabuk ra popo maksiat ra popo ning kowe kudu jaminan tobat sadurunge wafat aku muni ngono la ono Pak Lurah sing salah siji ki tobat gelem ning masjid wedi arep subuh kae ning masjid kepethuk karo imame masjid ning di Kang masjid aku arep salat wedi mati urung tobat ngandani Kiai Fauzi lah karo salat apa subuh lah subuh pirang rakaat yo papat mulih ra entuk mulih imam iki ora patek pengalaman mbok ben kan manut imam rampung to yo mulih dek nene petuan Pak ne nang ndi Pak nang masjid le ndongake kowe muga-muga dadi anak sing saleh amin nang masjid napa Pak yo salat le salat apa Pak salat subuh salat subuh pirang rakaat Pak yo loro mulih apa mulih aku ki papat ra kanggo apa meneh kowe meng loro meneng wae dhewe ki ya aja menghakimi ya Mas ya urung jeneng Allah itu bisa membolak-balikkan hati manusia terus ki Mbak kasih lali wedange rudi umbe sumilire angin tansah tetet kalbu rasa kang tak ampet aku wiru dadaku bener ku aja nduwe sifat dendam karo sapa wae serik karo sapa wae nggih kok rep crito kali lurah ini kok sing jenenge rezeki wis diukur karo butuhmu nggih Pak lagi gajal kula sering kaya contoh umpama nggih umpama niku tukang tukang lha kuwi tukang nutuk kuwi bocah siji kuwi pomo rabi entuk sahrini ngono kira-kira mesake sapa Mas ora mesake sahrini mesake sing nyawang apa Mas diukur kok nek ukuranmu kuwi gelas rasa jaluk ember kok wingine matur kalih Pak Lurah niku kadang wong nalika dadi rakyat kuat yang dadi pejabat ora kuat nalika dadi makmum kuat yang dadi imam ora kuat gitu Pak nggih nalika dadi rakyat kuat yang dadi pejabat ora kuat akeh wong kaya ngono iki wong nyuwun sewu Mas sing jane wedhus lak enak to Kang ana sing ra doyan darah tinggi yo lho tukang dram ki durian enak ning dekne ra doyan lha napa ora kuat tuku kuat itu gue setik ya piye kan ngomong desa lo sering cerita nih ditukok kayak anteng-anteng Mas Gudigen tiga item bogo belenyanya lo disumpeli merang ya mari ini lah gue tukang penyanyi tengah gue omahnya kayak yase petangnya kembung kasur rempok rematik WC ini gak bisa ngelinggih ramet tuh yang silet kere aja jendak mes, aja serik sarang sama baik wong Pak Lurah, ini yang diomahi kali kulon itu dadak jelalai kulon nih, tiang yang ngundang kulon itu batal pengajiannya karena di Surabaya masih mendampingi Pak Wakil Presiden ngundang kulon pengajian syukuran karena dia pejabat yang ditunda tidak ada dua hari mereka telepon, nih lo mangkat posisi saya masih di Jakarta kalau nggak salah wong-wonge ya ora moro. Telepon ngono, ya ora apa-apa. Dadi ngundang kiai karo ciblek iki padha gampange. Lho, iki ana ning bocah iki kiyane iki. Lah iki penyanyi bocah iki. Nah, iki. Sing nyekeli bokong penyanyi. Lah iki. Sapa iki jenenge? Heeh, Kang Guru ya wah suarane ya apik iki. Kuwi ya kancane Mbah Anu kuwi. Mbah Sular. Bahasa apa? Wis sanger kon nyanyi apa jenenge kae?
Kijing miring lah, kuwi sing paling pinter kijing miring kuwi. Ya kecah kae. Jenenge dalme mriki to, Pak? Oh, cepok golek kok tekan kene golek apa? Oh, kancane kuwi kok ya. Oh, nyuwun sewu, Pak. Kula ini karo kanca, Pak. Eh, mbok ning dikenal menteri tak sabar. Karena apa goncok? Kowe iki kanca-kanca kula sing campursari iki ngerti karakter kula, enggak mau nunggu lama. Acara diatur dengan baik. Niki MC niki Niko. Nek nggih pernah ta bicara to Niko? Oh, apal aku wong. Nek kok arang-arang petuk apa arang-arang tanggapan saiki? Rada larang ya kowe. Heh? Aduh ya. Hah? Oh, jarak jauh. Wis rasa melu-melu ora rembugan karo kowe aku meneng wae. Iya, alis. Kulo kulo niki mbok karo penyanyi apa, Mil? Iki mau kan SCTV tampil ten Solo 3. Lah, dhateng hotel iku Pak Dombolek iku lho. Pak Ustadz, mumpung saya di Salatiga sini, Tat. Aduh, aku ngono nang hotel bocah roke pendek-pendek ngono, aduh aku bayangku. Sini aja, wah kalau saya keluar dari hotel penggemar Tat, bok tolong Tat sini. Irung sempat aku karwang neng kono jadi ketemu ngayu-ayu neng gini malah ketemu wong tua-tua ambune PPO remason balsen. Mumpung di Salatiga ya enggak. Aku lo kan lama Pak jadi manajemen artis dari ya jadi konco. Nggak seneng, dek terus kan dek lagu nih dek enak tenan kira campur sari brekele kok brekele mas sing mas bahasnya sing dikit dong sing dikit dong oh jadi sing dikit dong oh iki makelare berarti brekele apa mas artinya mas brekele artinya apa eh jenengan campur sari kok brekele ku apa kuwi? Mbok sing rada ana maknane ngono lho. Brekele ki artine ngengkel ngono to kuwi. Nyang-nyangane angel ya. Ya terus Mbak nek guyon wae ora enak leng ngaji ndak ilang to. Senengke yo. Riyen niku ajeng disenengke kriting laras mboten sios, Pak. Kriting laras? Nggih. Oh iya ya wis manut wong urusamu kok wis wis. Lewat tambang kangen moga biasa dadi tombol alladzina amanu wa tatsma'innu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikri tatsma'innul qulub nek are dadi tombol ya zikir maca Quran ngono ya Mas jadi maca Quran nah kowe iki kadang nek maca Quran panas kok sumuk ngono. Kowe nek diundang pengajian ra teko, ndang tanggapan dangdut karo reok mangkat nuntun bojo. Nek krungu pengajian panas ya, iya. Kiai ngaji do udut do mangan mbok dirungokke. Aku sing paling senengi kendangane lho. Aku paling seneng neng dicampur sari, sing tak deleki pertama kali mesti tukang kendange. Seneng aku. Mula biasane Mas tukang urjen bayaran sing akeh penyanyi karo kendang kan akeh kendangi, ya ora? Beda kowe ya ngono. Mboten wae aku iki diakali karo kae. Sok melu aku wae kowe nek diakali kae. Niki. Nyon sewu nggih Bu nggih, niki rada guyon. Niki tembang kangen, mula anak-anake diajakno. Wacake Quran, pengen sok anake bojone ayu, wacake surat Maryam. Anaknya pengen pinter cerdas, wacake surat Luqman. Anaknya pengen tidak punya sifat kebinatangan, wacake surat Al-Baqarah. Anaknya tidak gampang sakit, bacakan surat Yasin. Ya toh. Anaknya pengen artinya padang, wacake Al-Fatihah. Anaknya pengen cekel polisi, wacake alkohol. Ngono tok Mas kan iramate adem ngene iki ya. Ini seneng lho Pak Lurah niki pemuawan lak ya mesti dalane ngene-ngene lek kanan kiri jurang ya Pak. Iya Mas.
Aku sing paling seneng itu tukang son kayak gitu. Rekosomu kaya ngopong gue ke alat tekan kayak gini. Semoga-moga berkah mas. Dongak kayak moga-moga sonmu melebus warga. Wangi ya mbah aku gak ngerti. Dan terus mbak iki enak lagune ya Allah tombok kangen iki nandang loyong rina wangi lah nek awakmu kerep maca Quran kerep dikir rina wangi bahagia kowe ra susah napa kowe susah kakean pikiran wangi nek pinter ra kakean pikiran bahagia ora fanatik. Kalau ini bercerita sama Pak Lurah, orang saya terlalu fanatik, kadok cingkrang masalah, kadok dawa masalah, yang orang kadokan ditonton. Gue yang seneng-seneng, yang dukung-dukung presiden ini. Tak ada ini gue, Indonesia ini yang ratusan juta. Yang wani nyalon presiden ini orang luruh, Prabowo karo Jokowi. Merah pantas gue, gue ngonek-ngonek ke Jokowi. Gue memfitnah Prabowo, dosa gue. Nek Prabowo Jokowi mati kowe njaluk ngapura karo sapa? Kowe entuk apa ngomong keleke presiden? Ngeleke calon presiden rasah nyebar fitnah. Kaya-kaya tim sukses kowe entuk apa? Ora usah bahas kaya ngono kuwi. Karo wong nonton campur sari Gojek ngene iki malah enak. Aku lho Pak Lurah karo bojoku beda. Lho aku ora apa-apa. Aku tak takon nih, mbok kowe iki wong wedok manut wong lanang. Pilihan harus sama, ora iso. Aku kudu beda karo Mas. Lah nek beda napa? Lah nek padha kan ora iso noblos. Ngono dek nenek. Pak Lurah njenengan ngaji kali kula senajan sesasi ping papat ora bakal bosen. Aku ngaji ra tau padha. Oh titeni kuwi meneh ngono. Aku ora aku. Ning kadang padhae kadang ora ngerti. Ora amarga ketok iki adoh men. Sing wingi nika kok tebe Pak Lurah. Tebe kok nika tebe nika mboten disemriki tebe. Heh? Sami Pak. Masya Allah wilayahmu ambone kaya ngene indah. Gajimu sepiro kuwi? Oh, tak terus ke, ayo mbak, ramu ngesik mbak. Lewat tambang kangen, aku titip tresno. Lewat tembang kangen, aku titip tresno. Macak ke Quran, dikir, aku tak kangen di karo kwendok le. Sing seurep, tak dongak ke le. Bapak musuk nek mati dongak nono. Saki tak rame-rame ke, tak undang ke kiai karo campur sari le. Ngono ki jadi selamat. Wong selamat ki pomo ngaji ya orang patek pinter kok. Nggih mboten. Lah, selamat pengen amarga rumangsa ora pinter, anake dididikke ilmu agama, dikenalke agama, nalika lahir dipotong rambute, diundangke kiai, niku dalam rangka ikhtiar. Wong ngene ki ya syukuran ngene ki ragate apa ya sithik. Ngene ki 2 juta 3 juta apa ya cukup. Tukang kendangnya ngomongin celekit rong yuto yang jatai kiai ngenyek men. Rak sakeke aneh rasa jaluk-jaluk di sini marah ikire ya kang ya murah sing nyangon ya sing undang kok kiai niki. Wene arep urip kebitu Bapak Ibu. Kowe aja gawe benci wong, aja gawe susah wong. Kula di pengalaman, Pak. Kula ngaji saking Gemolong. Tekan Klego, Kebanan. Jam 12 seprapat gremis, Pak. Kula nggih nyopir dhewe, Pak Lurah. Kula mogok grecah nom-nom. Kula kan cah nom-nom ngeten kan biasa. Lak buka kocon, "Wah! Mas Kiai, muni ngono." Napa? Kebanan. Weh, kiai ini kebanan, tulungi.
sok ngen dijak mlebu swarga muni ngono. Pun Pak mobil ndiki rampung dongkrak genti ban matur suwun terus tak kei rokok. Wah, rokok berkah, rokok berkah. Matur suwun ji muni ngono. Masya Allah. Lo jangan nyek-nyek karo wong-wong sing nyodo mabuk-mabuk. Wong-wong sing nyok salah. Nek mbok kancani apik, mereka juga punya perasaan. Mula jangan nyek karo penyanyi-penyanyi campur sari ngene iki. Lho, saiki wis mulai NU wis ijo. Kae bose ya wis NU, nunut udut. Ijo apik men seragame. Mbak, seragamu apa sewan? Kok sewan pripun to, Pak? Maksudnya le jileh ngono lho. Niki hak milik niki, Pak. Oh, ya pantes nek sewan ki rada apik nggonmu ya rada elek ngono kuwi ya. Napa ajeng numbaske seragam penyanyi pripun, Pak? Piye piye piye. Ngomong. Lah nggih, ajeng numbaske seragam penyanyi pripun, Pak? Ya aku Ustaz. Izon aku yang golek ya sing rada nom-nom ra setengah tuwa ngene iki. Niki kalau-kalau penyanyi niku nggih saged enom saged tuwa. Eh kan wes sampeyan keplok-plok kenapa kowe? Seneng aku. Iya nduk ah jan. Mulai dadekno kanca. Aja serik karo sapa wae iki lho. Aku ndelok tukang son iki seneng aku. Iso nata son nang ra iso nata awake dhewe tukang son. Sing terakhir Mbak, lakon dereng rampung to niku? Tutup sih, aku ya apa lu ngapa ya penggemar lagu campur sari kok. Apa pancen sliramu wis ora krasa? Apa wis ora krasa? Rambut sudah beruban, gigi mulai berlubang, jalan mulai sempoyongan. Ora wong wedok wis mulai rapatek doyan. Ngono kok isih royal. Kancamu ya eneng, Mak. Wis ndek bojo isih nyenengi bojone wong ngono ya ana. Kathah. Aja-aja termasuk kowe. Ora-ora. Apa siliramu wis ora krasa? Wa man nu'ammir gunu naqis fil khalqi afala yaqilun. Terus nduk terakhir. Aku ngerti lagu iki ya. Iki Mas Mas MC, Mas niki karya sapa to Mas lagu iki Mas? Karya sapa Mas? Hah? Sapa? Ketoke Roma Irama ketoke. Terus Mbak, sama Mas, karya sama Mas. Karyadi. Karyadi gundulmu kowe ra. Wis ya wis ya rampunge sik. Lewat tembangan aku titip sayang. Heeh. Tresnaku mring sliramu. Ora bisa ilang. Lho, ketemune jan mriki Pak Lurah. Anane Allah ora ilang tresno karo awake dhewe sebab kita selalu dikir ingat kepada Allah. Mbak penyanyi, Mbak sing kanan dhewe iki. Mbak, ndonga niku apike pas seneng apa pas susah? Nggih, pas seneng kalih pas susah to, Pak. Lah wong donga kok dadak ngono mesti susah seneng donga. Eh, bele nono. Donga ki apike, apike, apike. Apike, oh nggih nggih. Pas seneng apa? Kulo ngerti nek apike nggih. Heeh. Kulo gadah nggih. Oh, iki lak kancane mbok ganden iki. Kerjane teng pundi tem PLN ngono kae lho. Oh lah kacane mbok ganden rak genah kowe iki. Sae ngoten lho Pak, lan jenenganku guru
Oh, Pak apik sae ngoten. Nggih, coba. Nggih. Wis ngene wae apa kowe kaya ini aku sing nyanyi kok meritak. Oh, ora, Mbak. Donga niku yo aku nek dielingke yo gelem. Nggih, nggih, Pak. Sae nek pas susah napa nek sae pas remen? Pas susah. Bener, pinter kowe. Salah. Bener pinter kok salah. Nek donga ki pas seneng. Nek susah ki ngakeh-ngakeh kele istighfar. Keliru. Maaf. De- aku biasanya penyanyi ki mana nek penyanyi campur sari ki melu remuk aku. Sare bocahe pinter aku seneng kok. Aku banyak anu Mas. Mas apa kae? Mas. Mas Parno. Aku banyak belajar dari MC-MC, penyanyi-penyanyi, guyon-guyon sekadang yang tak gunake kulak karo kowe tak dol ngendi ngono kuwi. Aku mbokne gandeni seneng kuwi nek ngomong swaru kok. Kowe wong ngendi Gunung Kidul ya? Solo. Ketemu karo aku monggo iki ngalah berkah ngene-ngene kecak. Mas, iki coba lebokke YouTube lho. Saru kowe mau sing PLN mau mbok cut. Ora dosa kowe. Niki. Oh, ngono ya Pak Fauzi. Mas, sadurunge ngisi pengajian jenengan nyanyi duet sing kira-kira sairnya tentang keindahan beragama. Aku manut karo kowe. Jadi suarane apa angel ora arang-arang ngene kok arang-arang ngene dadi terakon. Wah pinter cah siji kae. Ayo ya Mas kebarek lek ngaji. Mas nganuk Mas Slamet kok rencange kadang. Nika musisi-musisi ngene kan nika. Ayo. Napa? Sing duet tapi nek kepengin. Lagune aku manut. Derek monggo Mas. Kulo manut sedengan. Aja pepeling. Sing liyane sing Jawa tentang apa, eh? Eh? Ya, maksudnya tentang nasihat ngono lho. Campur sari sing nasihat ngono sing ngono. Aku kan yo pengen ngerti lagu musik api apa. Apa? Khitanan, Pak. Khitanan. Ah nyupet go namungin ra patek dawa ngono. Monggo campur sari ra apa-apa. Anu sing nasihat-nasihat ra apa-apa, pantun-pantun kijing miring ya ra apa-apa. Oh, kayak ngemelu kue melu sairan. Kue ini YouTube ya aku eneng kaya, wis tau ora bro? Ya kue kue, pas kayak korban kaya yo. Oh, aku yang duwe YouTube ya. Yo, sak saya aku manutnya. Kijing miring ayo de kijing miring loro telu papat limo salat iku cagak agama ayo de kijing miring ayo de kijing miring ngeten apa sejane kelakon ayo de kijing miring ayo de kijing miring jalan-jalan bareng-bareng
Jumatan rasane seneng ayo dek kijing miring ayo dek kijing miring manuk kakak mabur ngidul rasa penak diantul antul ayo dek kijing miring ana kupat campure santan sedaya lepat nyuwun pangapun ten ayo dit kijing miring ayo dit kijing miring kowe sairan kowe ayo ayo sairan tuku metir ning Surabaya mlebu sembir mlebu neraka ngono lho Sir. Ya Allah sembir sembir niku napa Pak? Halah mbiyen kancamu ning kono akeh wis sembir lho kok niku to. Iya iya ayo kowe gajal sairan ya apik iki. Kula ya mboten saged sing agama ngoten niku. Ya sing agama ayo. Mboten saged. Ya saisomu. Ha iso ya sing rusak kula niku. Ya ya kaya wonge ya kaya. Ya ora rusak ya ora apa-apa kaya butuh hiburan kok. Halah nggih mboten ngoten. Ayo ya ya. Ajal. Wedang jahe gotolak angin wis duwe dhewe kok isih pengin. Mas. Alah mas. Aku ora pengen kowe. Sis duwe dhewe kok isih pengen. Ya ora apa-apa. Sing siji kok ora patek pinter ngaji, pengen sing pinter dikir. Ya terus. Awan-awan aja ning karetan, Mas. Ning karetan akeh ulane. Rapi prawan kari koretan, Mas. Kacek sintik pilih randane. Iya. Ya ombo gampang dadi teman. Ya terus gentenan iki adimu. Ya apik seneng aku model ngene iki. Aku malah nanggap dhewe kan larang. Ngene kan tak tanggap. Wis ben rada wengi sithik ra apa ya Pak Lurah ya. Makanya kalau tak ngaji, ya, ya, terus lah. Waduh, koyong ini ki, Pak Lurah, pemakon milih ngaji neng batang karo kene, pelah batang, batangi saiki mengkaro tengah jam, kene rong jam. Ya nde, ayo nde. Sinten Pak? Kowe ya. Aku lah. Tuku serapi campur sekoteng durung dirapi kok wis meteng. Wah, Pak Kiai malah pengalaman men deh. Lah sing ngajari ya kowe. Ayo. Ana samat mlaku nembrakang, duarti ambot ngisor digrayang. Mboten saru lho Pak Kiai. Eh? Mboten saru lho. Wong delok kowe wis saru kok. Kok ya terus. Ya terus. Heeh. Empun to Pak. Ayo. Oh, niki, Mbak. Kowe emang terus nang sik. Ayo. Aku malah dadi bingung ya, Bu. Ya aja namati aku. Mboten kok, Pak. Ya, cepet kowe kok ora patek cerdas ta iki. Tuku peke ning pasar gedhek. Bareng ra kanggo kok malah ngadeg. Pripun, Pak? Kowe iki kaya wong ngamen terminal kok teblas ra nyambung. Kowe mah nyanyi apa aku mau? Lah nggih tumbas bego niku lho, Pak, ten pasar gledek.
Tuku bego ning pasar? Ledek. Enggak ngendi? Tuku bego ning pasar? Ledek wonge bego rada budek. Sapa sing muni pas tetapuk lambemu kok. Ayo sisi ngasih kak nogi, kak nogi, kak nogi, kak nogi, kak nogi, lah iki. Eh mbak, mbak, mang madep beriki mbak. Oh, dalemnya pun di, jenengan, kok retap. Eh, oh lah kowe. Kowe sini kendal kaya ya, mbak aku kaya. Alah ya Allah, bareng sama kaya. Gareng kaya. Iya pak. Oh alah, wala kok malek kowe. Dengaren kudungan lho maksudku. Malah pripun lho pak. Ya wes ayo, wes ayo, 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 wes ayo kowe. Ayo gajal tuku kemaneng pasar jongke kroso penak ra gelem didonke. Iya penak bener ya, tahajud ya penak. Kowe kok tahajud kiamat. Eh Kang, kowe gak kowe nempel kowe kayak no kae, kayak no kae, kayak no kae, kayak no kae. Nah, kayak pinter nek sing salat-salat. Wah, kowe bocah kowe. Wah, dalile pinter nek ra dilakoni. Luang ini kejas tenan ini. Ini ngaji kok baik ini. Asik kita ini buge. Ayo. Wayah maghrib menyang sendang. Loh pinter tau bocah. Aneh wadir. Nginjir wong adus alai. Wayah maghrib lu ngoneng sendang. Ojo lali nyangki ngotimbo. Mumpung seh urip sregep sembahyang. Mesok nek mati munggah sawarga. Kowe rungokno. Heh. Kuwi iki nek salat petel, Pak. Nek salat ning ngarep dhewe, ning ngarepe imam, dadi disolati dek nene. Lah, kula tak takok, Pak Kiai. Ya, ya, ya. Wah, iki ra sida ngaji. MC niki kugo niki ustad niki MC ne. Oke, tok. Yen sholat jenazah ki pirang rakaat bro? Lah, mayar to aku ki. Sholat jenazah ki pirang rakaat? Yen aku manut imame. Iya. Raneng. Sholat jenazah ku ra nek rakaate, ini nak takbire ping papat ngono. Ya mung kari imame kok. Eh, kiyaine ki aku. Aku ya tau ditakoni Pak, aku ki ning Boyolali po ngendi? Mudine karo kiyaine padu. Jare mujur ngalor, mujur ngidul. Sing bener ndi? Bener kabeh. Arep dimujurke ngalor ora apa-apa, dijurke ngidul ora apa-apa, sing penting disolati. Salat mayit ki sing ra entuk ping siji, apa? Mayite dideke. Aku bener. Oh, kowe iki golek kiai mek guyone aku wis iso, Mas. Lah aku kok malam tahun baru Mukarrom kuwi Pak Anom Surata kali kula. Wis dikon yo ngene iki, Pak. Nggo ngaji mek gojek ora apa-apa aku. Wong aku gawe seneng wong kok. Oh, model ngene kok dalili. Kulo wae lek suwat. Ya terus, Mas, cocok aku. Wayah maghrib nang ndi, Mam? Nang ya. Sendang nggih. Wis sendang, ape mumpung saya urip ayo sembahyang, cocok yo. Papat siji gunggung e limo salat ngaji cagak agama. Iya, terus. As-shalatu mimmadudin salat cagaing agama cagaing salat syahadat. Nek gak bejo mentemet men ngundang aku tekan kene. Aku ngenteni mobilku wis tekan dhuwur apa urung aku meneng iso. Terus Mas, wah jane enak kok. Seger. Yo, kowe nek pengen kayak kaya rada ndek ngene. Yo terus Mas, aku seneng. Kowe ngerti aku. Yo sewu Pak Lurah kula niku vokal siapapun, MC siapapun pengen kok tak regani kok. Kula niku tahu, Pak. Biyen mbek penyanyi penjen dangdut kan arok kita. Kan nada dan dakwah. Dandan yo yen ngapunten Mas Kyai yo ning ngarepku.
Loh, aku wis tau ngaji ya lewat terminal Boyolali lek ana bocah-bocah kae. Aku kan ora ngerti nek mau niki banci. Lah aku mogok kocokku tak buka, Mas Kiai. Mampir mriki kali Mas Kiai gratis ngalap berkah. Ya. Mbah saiki sah ora kae? Suwi ra weruh aku, mbok tak ilike engko. Iya Mas, lorong gas Mas, enak. Lah kula niku ya sing iso kaya sing dok. Derek putri niku saged kok kula. Parikan sing ora genah ra genah ya iso. Gajal, gajal, gajal. Ya gajal. Ngedhok rontal kayune jeruk megal-megol kabutan turi-turi putih. Iya bener ya. Turi turi putih. Nah nek wis metu rambutmu sing putih ditandur nang kebon agung. Kebon agung kuwi kuburan. Jadi rambut putih totok-totok kuwi dilebokke kuburan. Nak kula niku mboten kemrungsung. Iya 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 wis wis ya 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 monggo monggo ya ya ya. Ya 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 ya. Iya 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 karo aki-aki mati to. Iya iya ya. Ayo ya neh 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 apik ku mau. Iya. Niki lagune diganti mawon. Nah, sing versine Islam. Yo, Mas iki kok jombok lebokke YouTube lho. Aku iso viral kiai rak genah lho iki. Iki gek eneng bak viral lho, eneng wong meksa karo Gusti Allah meden-medeni Gusti Allah no. Nek kalah ra nyembah iki gajal piye kowe. Hati-hati gean yo, yo, terus ganti sing Islam ae. Nah, niki diganti Walik Slendro riyen. Ya, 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 Samping gunung versinya ayo sholat. Ya ya, wah cocok iki. Ya. Wah penak aku ora ngaji tinggal ngopi. Ya. Ya, cocok iki. Jam berapa iki? Solat takkan
Ya mong tekone Pak Serape. Napa nih Pak? Tekone. MC ini niku lho. Nak prepotan telat to, Mang. Halah, MC ini tekone Serape. Suarane apik. Ini nanti griya niku jan suarane apik banget lho Pak MC ini niku. Saya nyuarani bojo. Sok tinoki yaman. Sok tinoki kabe sing nyok latih ngeten iki sing pundi Mas? Campur saringan sing wis nyok latih niki. Oh niki. Nggih. Nik niki Mas nggih. Nek saya niku anu Pak Lurah, saya itu sedang mendirikan untuk santri nasional, kula pun membentuk namanya Alpha Queen. Kula ajeng kula kaya ngeten iki lho. Sing ngeten niki lho. Nek kendang ngeten gutar meneter sing niki sing ajeng kula kados kiai Kanjeng niku lho. Mau tak buat oh sudah multimedia sudah siap, mau tak gawe bentuk musik kata niku. Jeng nek kula nyuwun tulung iso ya Mas yo. Tak sangoni aku kiai. Ngono rumah aku ora tau sambatan. Menyek. Neng jalan Imam Bonjol sudah saya siapkan alat musiknya, drum ora sing ngene-ngene iki. Lak murah iki. Suarane rada ngeter ketok. Memang musik-musik saya memang usia tua saya sudah 50 ini mau menikmati musik seperti itu. Lo nunggu ngaji nih kemau, aku tak niatin ceramah, aku seneng nanggap jenengan. Karena saya seneng sih, budaya asli campur sari gini. Jus, kayak solawat sitte, dikepyake, delok si gendang api, lah iki lecah cah iki lah. Nah, lagi jan muka-muka, sok mlebu swarga, ngiringi wong-wong sing arep mlebu. Wah. Begitu wis do mlebu swarga terus kowe bali ning komunitasmu melih. Wis saiki ngaji nggih Pak nggih, wis payahe ngaji niki. Wis jam 11. Ngaji kok meh 2 jam ngundang kiai apa wayang. Pak selamat kewajibane wong tua maring anak wonten 3. Ingkang nomor setunggal Ayusina Ismahu. Anak dijenengi sing apik. Nek jenenge anak syaratnya papat, satu nama itu harus mengandung doa. Namanya Monica Putri Rahmadani. Monik itu artinya anak yang cantik. Putri itu wedok. Rahmadani, Rahma itu kasih sayang. Dani itu anu Ahmad Dani kayak di penjara. Jadi anak cantik, semoga mendapat kasih sayang dari Allah. Sing nomor loro Galih. Galih ki napa Pak Galih niku? Galian. Ya. Mboten niku Jawi menen ngertos niku. Galih napa Pak? Pikiran. Oh, lembut nggih. Rifki itu rif itu kasih sayang. Kebahagiaan, ketenangan. Aji itu manfaat. Hamizan itu penuh pertimbangan matang. Berbuat yang terbaik. Saya niku. War itu artinya perang, tini ki metengan. Lah jadi. Artine. Selamat ki selamat. Selamat sinten niku? Mulyanto. Nggih, selamat Mulyanto nggih. Mulya ki ya mulya toe gampang ditata. Sangat gampang ditata kowe mulya, Mas. Aku ya tau kelingan Monica itu kelangan Agnes. Aku tau ngisi pengajian ning Wonogiri, Mas. Anake dijeneng Agnes. Kang, anak mbok jeneng Agnes napa ngene iki? Bojoku lak wis kabeh. Lalae kok ya meteng meneh. Lah Agnes iki artine ngen dadi artis ora. Agnes tu anak gunung nerjang spiral. Oh, ya wis dadi Agnes. Kelingan menikah. Wong gunung kidul mriko, Pak. Sing nomor loro, nama itu harus membanggakan.
jenenge Monica Putri Rahmadani. Apik niku. Wah. Wong dadi penyanyi apik. Penyanyi berikutnya nyanyi Leji Rahmat Allah dengan bintang utama Monica Putri Rahmadani. Kunjungilah dengan baik penampilan artis Jakarta dengan bintang utama Wartini. Ketok. Ya Allah ngene kok ya nesu lho Allah. Kuzan kok ya. Piye, Nduk? Sing nomor 3, nama itu tidak boleh melecehkan agamanya. Contoh, musyrikin, munafikin, ibnu syaitan, abdul butun, dolimin, jahanam. Ora entuk. Anakmu mbok jenengi sapa to Kang Toni? Seko Al-Qur'an, lan di a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sing nomor 4, nama itu harus kuat dilaksanake. Ora entuk anak jenengi Jannah, Jannah ki swarga, kudu Siti Nur Jannah. Nar barang ora entuk nar ki geni. Kudu Narto, Nardi, Narmen, Narjo, Narnong. Kepepete yo Naruto. Nah. Terus anak diakikoi dibelehke wedhus. Kapan nek iso pitung dino, nek iso 40 dino, paling pol sak durunge balik. Anak itu tergade punya sifat buruk yang dibawakan oleh bapak dan ibunya. Biar tidak sifat buruknya sama dengan bapak ibunya, digadekan, dibeleke binatang supaya sifat kebinatangannya hilang. Orang kudu wedhus, nek neng daerah Mriyan kene wedhus rano genti sapi rapopo. Le ora entuke wedhus balap. Wedhus balap kuwi kirik. Niki. Jadi diakikoi ngeten niki, nggih. Supaya sifat kebinatangannya hilang. Nah, melok. Terus sing nomor 3 dipotong rambutnya itu, dipotong 3 tempat, samping kanan, samping kiri dan atas. Supaya anak itu gampang rezekinya, gampang terdidik dan gampang berbakti kepada orang tua. Amin. Melok dadi wong aja fanatik-fanatik banget. Wong menane bar cerita karo Pak Lurah. Aku ora tau fanatik. Ora anakku ora kudungan ora apa-apa. Aku ora kudu kudungan jilbaban iki ora wajib. Jilbaban ora wajib. Sing penting apik ning ibadah, apik ten masyarakat, apik ten negara, apik kepada tangga, jilbaban ora jilbaban ora apa-apa. Ngono ki diprotes karo mahasiswiku, Kiai Ranggenah, anake jilbaban ora entuk. Ha iya ben wong anakku lanang kabeh. Masa sedot om ya rento. Makanya Mas lah niki terus diakikoi dikenekke iki diwacake Quran. Niku nek sing pertama niki lahir 1 September 2009. Sing siji 20 Februari. Berarti iki dalam masa tunggu nggih dereng saged dikumpuli lho niki Mat. Ya urung entuk gek 20 kan 40 dino minimal. Nek iso Mat kowe poso. Golek ning dalan gundulmu kuwe. Wae tak kandhani Kang. Aku ya bareng isi pengajian ngene iki ning dalam rangka kematian. Jadi supir truk itu anu belanja di wanita jalanan, terus kena AIDS. Ning omah kumpul karo bojo. Lah, ite mau nular ning bojone. Anaknya kena, lahir kena. 50 hari meninggal. Kemudian 10 hari kemudian ibunya yang meninggal dunia. Ketularan AIDS. Ngati-ati kowe nek jajan nggo pelindung. Ngati-ati kowe. Tenan kowe. Kowe nek jajan ning dalan ngati-ati tenan. Anak bojomu ora ngerti apa-apa iso ketularan. Banyak kejadian, ketoke ras diceritake. Ning dokter kadang menyimpan nek kowe kena AIDS ora dinengke, demam, kering, awake kuru. Wah, enten ono. Opone diimbangi mabuk. Wong mabuk itu ginjal itu hanya mampu bertahan kepada umur 50. Nek umur 50 saya mabuk, hitam ke muka ke ginjal, dah nunggu ajal datang itu.
Lho kowe kok malah ngrungokke aku, kok ngandani aku, iki ngandani kowe kok ngrungokke ngono. Lho aku ora piye-piye, Mas. Lho kancaku do mabuk ki akeh. Tapi aku ngelik. Lho wong ngono kuwi rasa dielekke. Sakit baru minta nasihat, baru kita nasihati. Ya ora, Mas? Lho wong mabuk iki lan wong ora wong anu. Ora wong piye ya jenenge? Wong goblok. Ora bodoh, goblok. Wong kepepet kadang golek lem disedot kok. Goblok iki apa to? Goblok iki ngombe es didamoni kemebul dikira panas. Lah kuwi goblok. Masuk. Rasah mabuk. Malah dek njak mlaku kancane sapa ya aku golek liyane to. Mas aku seneng lho aku saker kendanganmu ki lho jan. Ning jare kendang ngono ki iso nggo takon ya nganu. Ya takoni apa jeneng apa ndengdut ngono iso ngono gajal Mas pe takono. Tapi dikendangke roti teng blit ngono ketek pisan dicak. Iya Pak Bambang ya. Eh? Gajal-gajal Mbak, kowe sing takon Mbak. Ayo ayo kowe Mas, ayo Mas yo. Ayo mike mike mike. Pak Bambang tuku gedang. Ya. Gedange tugel-tugel. Ya ya. Ngosek saka sithik to yo, Gajal. Ya Allah. Oh, kendang wis dikandani kok sing kendang ra iso dikandani. Niku nggih saged nyindir tiyang lho, Pak. Heeh, gajal Mas. Tak botak. Oh, keliru kendange. Ya ya, sik. Ya. Urip kele. Wes urip. Beleni, Kang. Apa aku mau urung cetha? Tak botak. Heeh. Ora aku. Neh, ngejal. Dodol bakwan ngono. Dodol donat, ngejal. Liyane jebul Kang. Apa sing kowe iso tak aku sing takon etok-etoke. Pak Bambang kecemplung bumbang tili-tili. Nah, ngajal. Ya Allah. Ya tili-tili yo angel to yo. Prawan tuwa idir sono layu. Ah. Angel ya, ngono kuwi ya. Kok Pak Bambang nek gajal Kiai Fauzi ngono tok gajal iso ora. Eh? Gajal. Ini. Ayo Vanessa Angel tugel-tugel. Gajal karyamu dhewe aku tak weruh. Kowe kok dulungap apa perlu bayaran kowe iki? Ora kowe Mas, aku hiburan kan bar ngaji. Ngajal sik kowe Mas. Apa? Kok ngarang iki cah iki? Angel iki. Apa urung rokeki rokok kok ora nyambung-nyambung mikir. Ayo. Gedang kluthuk. Ayo. Gedang kluthuk gedolanan prawan. Wis rasa melu-melu. Wis rampung, wis mesik. Pun, Pak Slamet, saya minta satu lagu campur sari. Mbak, saya minta untuk mengenang daripada sapa kuwi Mantos. Saya minta lagunya satu dari Mantos.
Satu saja. Dia adalah ratunya dan rajanya Campursari Jawa Tengah dan DIY. Dia yang membawa Campursari asri, yang menyampur adukkan antara melodi dan kendang, dan dia adalah salah satu karya terbaiknya. Saya minta satu lagu saja. Bariki lek ngaji rong menit dongani rampung wong wedange ya wis entek. Seliramu eling-eling jamane semono wis ndung kapita ketika mong tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senatian kaya ngopo manungsa mung bisa ngrekel lan jongko Gusti kang paring iti lan besti kita satlamo ngelampai neng pinggiring pengawan waya sore sansaya kelingan esemu cahayu kawe rujiting ati Pak kula nyuwun ngapunten nggih melalui Pak Lurah sedaya sing rawuh menawi niki dalu niki kathah guyonipun menapa napa-napa nggih Pak nggih. Ya ora seneng ya ora apa-apa wong pancen sing ngundang ya dudu jenengan kok. Matur suwun mugi-mugi putranipun Mas Slamet ingkang dipun akikahi dados putra ingkang sholih lan salehah. Al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Surat al-ladin amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rizukna ilman nafi'an wa rizqan halalan wasi'an wa imalan salihan makbulan wal istiqomah fi ta'atilah wal fawza bi husnil khatimah. Akhrijna ya Allah minad dulumati ilan nur. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil-muttaqin imama. Rabbana ja'alna wa aulada wa auladina min ahlil ilmi wal khair, khususan putra-putri pun Mas Slamet Mulyanto kalian Bu Wartini ya Allah, min ahlil ilmi, min ahlil ibadah, min ahlil Quran, min ahli zikir, min ahli shalawat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar
wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin subhan rabbil izzati amma yasifun wassalamun ilal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin amin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu sagung para lenggah ingkang winantu ing pakurmatan paripurna lumadi ing acara pengawasan ingkang winangu panjenenganipun Bapak Slamet Mulyanto Parantini tebih saking panundung paripurna ugi ing samangke lumadi ing tata acara pengawasan wonten kalepun ing mobilan kene kula ngaturaken lumadi ing tata acara pengawasan wonten kalepatan sogi kirakan mawantu-wantu mugi diagung samudra ngeksami Parantini kanthi pinutup ngatur kula bilahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.